Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sugeng siang. Nah menika punya sowan tindak mriki alhamdulillah sepindah silaturahim. Kangkep kaping kalihipun badhe mresani utawi badhe napa mendhet istilahipun menika gambar ingkang kenging kangge sejarah. Nah menika kula Mas Giri inggih kula awal Guwa menika inggih taun 91 bulan 1 tanggal 1 hari A Selasa Kliwon. Lah menika kula bikak, kula lebeti. Lah menika kenyataan inggih menika guwa menika langkung indah, langkung alam, langkung sae. Lah saklajengipun Mas Giri, guwa menika ingga sepriki menika kenyataan kula mlebet sepindahan menika kula dipun temoni lan dipun rangkul kalian para leluhur lan pepunden sing lenggah wonten mriki inggih menika ingkang dipun sebat asmanipun Roro Ayu Kencana Wungu. Lah menika nalika semonten kula menika inggih dipun panggilan dipun dipun rangkul kalian ibuke enten Lebet. Lah menika dipun kenalaken. Lah menika saklajengipun nek kiyamakipun menika naminipun inggih menika Roro Ayu Kencana Wungu menika putra Brawijaya ingkang kaping gangsal. Lajeng ingga sepriki kenyataan guwa menika wonten inti-intinipun wonten hikmahipun. Nalika saderengipun kula buka kan guwa menika ketutup dadosipun nggih mboten mangertos. Nah gandeng kula sampun dipun takdiraken kaliyan Gusti Allah mbok bilih menika kula kedah nglantari utawi kula mbikak parengaken guwa menika kula mlebet inggih taun 91 bulan 1 tanggal 1 dintenipun Anggara Kasih Selasa Kliwon. Lah nyataan ingga sepriki lah kula menika kapurih nggula wentah mboten pareng ngrusak batu-batu alam ingkang wonten jero. Lah kapurih kula menika nglestarekaken, kapurih ngreksa. Lah pintunipun kula menika mboten pareng dirusak, kula ken mbikak pintune. Nah kenyataan ingga sepriki nggih kenyataan dipun lenggahi kalian Kencana Wungu kalian bapakipun sakniki menika